semuanya, Assalamualaikum. Kembali lagi di channel YouTube PBKS Jabodetabek dan masih dalam program Ngabuburit serial yang berikutnya. Sore hari ini seperti biasa kami akan menemani teman-teman, dulur-dulur, konco-konco PBKS Jabodetabek dimanapun Anda berada. Dan mungkin yang sudah menyaksikan beberapa episode-episode sebelumnya pastinya sudah paham dan tahu bahwa tema-tema pembahasan yang akan kita bahas pada sore hari ini, dan setiap sore PBKS Jabodetabek akan menemani sore jenengan dengan pembahasan-pembahasan ngobrol laras-larasan. Ngaten nggih, Cak? Dan masih seperti episode yang sebelumnya, hari ini kita akan membahas banyak kaitannya dengan peribahasa-peribahasa populer dalam bahasa Jawa, dan masih dengan Den Mas Senggung Ki Jayadi Rasyatmojo. Sore hari ini kita akan melanjutkan dari beberapa peribahasa yang kemarin sudah sempat kita bahas. Sugeng sonten Pak Jayadi. Sugeng sonten Mas Andri. Sami sehat. Pangestunipun. Wah. Rumah saku basamu wis mulai tertata. Pulau malah wedi nek di alam ngoten niku malah marai tatapan. Yen ngoten niku pun apa ngetokke yen le padha sore-sore ubyang-ubyung dolan omah ngobrol-ngobrol iki ana pigunane. Nah, gitu. Ana undak-undakane sing diarep-arep lak niku. Nggih. Nggih. Apa malah niki konteksnya adalah puasa ngoten nggih. Nggih. Bagaimana cara kita mengisi belajar yang positif. Yang positif. Nggih, benar. Mudah-mudahan bisa menjadi penambah. Nggih. Kathah cara nggih Mas, kathah cara, kathah marga le padha ngiseni swasana poso, idep-idep sing duwe surasa ibadah. Yen to kabeh sing dilakoni iki bisa manfaat kanggo liyan, piguna kanggo liyan, tak kira mbok menawa kuwi ya klebu perangane ibadah, ngono to. Iya, nggih klebet ikhlas ngoten niku. Sing nonton nggih mugi-mugi ikhlas, termasuk yang komen. Lah iya, tone aku ya nek kaya ngene iki kudu ngenteni kanca kanca ngobrol terus sliramu sing isih rajin teko ning sudungku kene. Ngobrol-ngobrol sing ya mbok menawa ora kabeh abot-abot ning iso dienggo laras-larasan wae. Paling boten menawi tetep abot nggih. Kita juga sudah disclaimer bahwa ini adalah apa yang kita pahami, yang setidaknya bukan juga menggurui ngoten. Iya. Bahwa ada yang lebih ahli pastinya. Tapi kita mencoba menyampaikan dalam bahasa yang mudah dipahami. Lah iya. Supaya teman-teman bisa mudah. Dadi pancatane iki mung gur karena pengalaman pribadi, ora kabeh saka buku, secara akademik iki ora. Nggih, menawi wonten nate njenengan samperangan iya ning mbok menawa akeh lupute timbang benere ra ngono ta, mula ndang ati-ati gitu. Nggih. Tadi iki lanjut kalau wingi pas sampun pembahasan peribahasa Jawa gitu, dalam bahasa Jawa niki nggih menawi nek ajeng di pas tuntas ya ajeng dikupas kan kuatah sangat gini ini kula mencoba untuk sedikit meringkaskan dan yang memang yang populer yang saya akan sajikan ke teman-teman PBKS Pak. Aku wis duwe praduga yen kira-kira kowe bali rene iki mesti arep ngrembug bab kuwi meneh. Karena wingi lehemu mungkur saka omahku kae rak rada ketoke semu rada gelo karena kabeh urung tuntas ngono to. Isih akeh sing arep tok takokke ning bab kuwi. Najan janjane aku ya ora kabeh iso jawab. Ning kan yo sak gaduk-gaduke pemenemu. Ngono to. Ha ya ora apa-apa saiki arep matur apa sing perkara endi kira-kira. Salajengipun kula niku napa peribahasa salajengipun ingkang kula suwun panjenengan untuk menawi saged ngandharke, saged memberikan contoh dan juga filosofi dalam pembahasan ini tentang ojo bancinde bancilatan niku ngangge ojo bancinde bancilatan apa bancinde bancilatan tok terus maknane napa ya sing terus bancinde banciladan kuwi tembung dasare tembung nggone iki cinde karo siladan. Cinde kuwi sawujuding sampur sing lembut, sing apik, sing alus. Cinde, sampur cinde, iso nggo ngemban, nggo nari, kayak lembut, halus, halus lembut banget. Lah siladan, kuwi pring, sing diseset tipis kae, sing biasanya diganggu gawe tolok, gawe rinjing, gawe kae. Kae sejene kaku, neng kae yo landhep. Yen ra ngati-ati
iso mbeler utawa mbeset. Nggih, malah melukai ngoten. Dibayangke mula emban itu tegese gendong. Nggih. Lah nek wong digendong cindhe mendah enake, mendah mulyane, mendah empuke, mendah aluse. Ning yen digendong nganggo atau dimban nganggo siladan, obah sithik iso kebeler. Iso melukai. Nah, malah dadi mula apike aja dilakukan itu. Lah wanti-wantine aja melakukan, aja mban cindhe, mban siladan. Ora oleh. Tegese mbeda-mbedake. Sing siji diperlakukan sebaik mungkin, sing siji diperlakukan seburuk mungkin. Dalam sebuah komunitas, dalam sebuah keluarga, dalam sebuah masyarakat, dalam sebuah berbangsa dan bernegara, kanta kuncine kudu adil. Najan adil mono satu dosa bilik-bilik. Nggih, satu dosa bilik-bilik niku napa meneh? Ah, ya monggo tak. Nggih. Satu dosa bilik-bilik. Kudu adil. Tegese nek diperlakukan halus siji, liyane kudu diperlakukan lembut. Nggih. Dadi kudune kabeh diperlakukan mban cindhe apike. Nek kudu mban siladan, kudu diperlakukan dengan keras-keras untuk membuat mereka menjadi baik, ya harus diperlakukan sama. Supaya kedewasaan itu nanti akan berpacu dengan waktu, dengan saat yang dengan rasa atau nilai yang sama. Ngoten. Jadi ojo beda-bedake pokok intine. Wah, niku. Lah, supaya nek ra beda-bedake berarti adil satu ndo sak bilik-bilik. Tegese ngene. Adil itu ya mempunyai trap-trapan. Nggih. Upamane contoh cilik. Nggih. Sliramu sok duwe putra 4. Nggih. Sing nomor 1 umure 17 tahun. Nggih. Sing nomor 2 15 tahun. Nggih. Sing nomor 3 14 tahun. Nggih. Sing nomor 4 3 tahun. Nggih. Karena kamu ingin bersikap adil, ketika pagi hari ada 3 anak yang bersekolah dan 1 masih bayi. Betul. Mereka dibagi roti 1. Nggih. Wit mulai sing umur 17 tahun nganti sing 3 tahun 1 roti semua. Nggih. Pertanyaannya, apakah itu adil? Nek cara wujud menawi adil padha-padha entuk roti. Cara wujud Nggih. untuk adil, cara jatah untuk adil. Nggih. Tapi dari sisi kemanfaatan ora adil. Sing 17 kuwi jatahe kudu kok roti 1,5. Sing adike mungkin roti 1, adike meneh separo, adike mungkin malah seprapat. Atau bahkan tidak doyan roti wong mbok menawa isih cilik banget. Maka kalau kita mau bersikap adil dah berikan sesuatu manfaat yang sesuai dengan proporsinya. Lho ra ngono. Porsinya. Nggih no. Iki nek sakmene iki usiane sakmene mungguhe sakmene salah. Itu sikap adil. Dengan begitu nanti menjadi adil. Nek wis memperlakukan adil berarti ora bakal bersikap bersikap mban cindhe mban siladan. Putrane di semuanya dimban cindhe lho. Waduh, ane siji pun luar biasa jeruk banget. Niki meleh, Pak. Nggih. Enten meleh niku pribasa jer Basuki Momobiyo. Ada ngerti kula Basuki niku kanca kula, adik kula enten sing asmane Basuki niku ning mboten beyo terusane namung teng PP Fes WA kula niku kalih Pak Basuki Hadi Mulya Menteri PUPR. Ning mboten niku sing dikarepe Basuki niku sami mawon kalih Widodo, sami mawon kalih Wilujeng, sami mawon kalih Rahayu. Tegese selamat Karahayon kami jenengan. Nyeluk Basuki niku malah selamat malah mboten niku. Angge mboten mongson dijenengi abang nalika semanten Basuki gitu kok. Jenengan iki terus secara arti harfiahnya. Napa mungkin kula nek ketemu Mbak Yayu kula celuk Mas Slamet ngoten nggih mboten oleh kaya. Mboten nggih tetep mawon Basuki ning mempunyai makna yang sama yaitu keselamatan. Oh, ngoten. Ini Jer Basuki Momobiyo. Orang untuk menggapai sebuah keselamatan biasanya kan memerlukan sebuah pembelajaran atau berguru atau masuk dalam sebuah pawiyatan gitu. Berguru, puruhita, mlebu ing pawiyatan, mondok, sekolah, nyantri, seminari, ya semuanya butuh
bukan ya pengorbanan. Mau beo, tegese beo itu biaya. Oh. Dalam arti yang sebenarnya Dalam arti yang sebenarnya beo kuwi adalah beo. Nggih. Itu adalah apa redono atau uang atau biaya. Nggih. Cuma memang bisa dipecah menjadi bahwa biaya tidak selalu uang. Lebih tepat kepada pengorbanan atau labo-labet atau lelabuhan. Ada seseorang yang masuk dalam sebuah pesantren misalkan, ora dijaluki raga. Neng kowe ning kene Puruhito ngengero dengan yalah pesantren itu ada misalkan kebun yang luas, misalnya dia mengerjakan kebun itu untuk jadi sela-sela bekerja, ada belajar, lah itu ada seperti itu. Neng ora iso toko-toko njaluk pinter, neng tanpa kono duwe labu-labet apa-apa ora iso. Contoh paling kecil, kula niki melu anggota ketoprak. Pengen ajar nembang. Neng nek nembang nang omah ora ono sing bimbing, nek ajar tempat latihan ning anjungan ana sing bimbing. Pengorbanan yang dibutuhkan panjenengan kudu teko gasik. Nglancangi ngluwihi liyane. Liyane durung teko kono wis teko dhisik nemoni gurune, Mas. Kula lajeng tembang pangkur pripun? Ampun kok jenengan koncone sudah teko bareng kono lagi teko langsung obo. Mas aku pengen nembang ini, Bang. Lah kancane iki dianggap opo? Lah niku salah satu bentuk pengorbanan itu bagian dari beo. Kalau jenengan pengen basuki mau ben iso nembang apik ning dadi ning ora tau latihan ngerti-ngerti teko kari opo. Opo ndralah latihan suarane ora apik-apik akhirnya ngerusak wektune kabeh kanggo satu orang, liyane mugo ngenteni ndelongok, ngerti-ngerti rampung latihan gitu. Lah yang seperti itu dibutuhkan kepekaan. Dibutuhkan kepekaan hati untuk melihat seperti ini. Ben ora kabeh dikuasai gitu. Ngoten lho. Jelas nggih, Pak. Enten contone bareng. Semua yang akan kita cita-citakan untuk meraih sesuatu dibutuhkan sebuah pengorbanan. Jerep basuki mawa piye apapun. Hebat. Nek ana yen ana wong sing ora tanpa labu-labet, tanpa pengorbanan, ngerti-ngerti wis enak kapienak. Kari ngepyake, ngecake kabeh wis dadi. Kuwi ana istilahe dhewe, Mas. Napa niku? Nglungguhi kloso gumelar. Wah, tengok-tengok nemu kethuk lho. Enak to, tengok-tengok ora ngangkat, ora nyangga gayore, ora nyangga rancakane, ora nata tabuhe, ngerti-ngerti karo tuk. Nah, kepenak. Tengok-tengok nemu kethuk. Kok bali nampa bayaran? Mah bali nampa bayaran. Terus ana meneh ku nglungguhi kloso gumelar. Nek wong arep nglungguh kloso, ana prayogane kudu nata ndi nggone jupuk klasane digelar, diresi, lagi dilungguhi. Ana labuh-labet banjur lagi tetenguk ngerasake enak. Nggih. Ane kono ora ngerti-ngerti lungguh. Lah kenapa? Ana sanepa kanggo ngono ki kanggo sapa? Mereka-mereka yang tidak pernah berjuang dari muda, munggur mung jagake utawa entuk paweng liyan utawa tinggalane maratuwane, bapake warisan. Lah kuwi ya apa ngono kuwi kliru ya ora. Ya ora. Ning apike setiti. Nek wis tengok-tengok nemu kethuk, nglungguhi kloso gumelar, ya carane nglungguhi kudu sing ati-ati. Carane ngethuk ya aja mleset salah-salah. Nek carane ora ngati-ati kok dadi tembang lambe. Lah, kowe iki mung gur sak lungguh nglungguhi kloso gumelar kok ora jegos. Lah, kok ra entos lah. Akan dadi tembang lambe. Nggih, niku malah nggih niku enten mulih nek cara nom-noman sakniki enten mulih istilah. Iya. Mari teman-teman kita bersemangat karena kita bukan generasi penerima warisan. Nah, banyak orang yang sudah mendapatkan kesenangan karena memang dia adalah generasi penerima warisan. Hanya melanjutkan kekayaan orang tua yang sudah ada memang. Iya. Lahir procot langsung sugih. Lahir procot langsung dadi sultan. Nah ini ya, ngene ku kabeh duwe tantangane dhewe-dhewe, Mas. Sing golek labu-labet sekonom sing kudu ngerakake ngrekoso sekonom mengkone ndalah disembulih karo ketika mendapatkan kekuasaan atau menikmati sebuah kedudukan mereka juga semakin hati-hati karena eling nalika aku ngeraih kedudukan ini juga saya memulai dengan labu-labet yang luar biasa. Begitu sebaliknya justru mereka-mereka yang duduk dengan nikmat tahu-tahu menerima berkelimpahan harta nek ana kurang-kurang bejane kadang-kadang malah tiba atau kejelomprong ing
papan-papan sing rawon. Malah Biasane kepala ana awet. ning yo ora kabeh, ana sing Enten, sansaya mengkar matangkar-tangkar ki yo ana ning Iya. ana kok ana uga kalane sing malah gawe Iya. nasibe uripe iki malah dadi ora monot. Nggih, nggih, nggih. Nah, Oke. niki salajengipun iki enten lho ini. Wah, kathah nih kok. Ora apa-apa lagi kan pinuju ketemu. Lah, nggih. Kok kira-kira pirang menit neh kok ngenteni Tesih dangu. Isih Cukup lah. Oh, isih cukup. Ya ora apa-apa, ora. Niki enten. Kridaning ati Hmm. ora bisa mbedah kutaning pesthi. Lah niku napa? Ya. Niki kula sering banget iki napa kisah Nugroho Suwargi. Nek ajeng Wayang. apa wayang ngoten enten. Iya, iya. Istilah-istilah niki. Yo. Dadi ngene. Krida kuwi kaya dene wong tandang gawe, cancut gawe utawa niatan Nggih. ati. Ketika ati kita sudah mempunyai begitu segudang niatan makantar-kantar, banyak yang kita cita-citakan, banyak yang akan kita gapai, banyak yang akan kita raih. Nggih. Neng ujung-ujungnya kita harus tunduk kepada Takdir. takdir. Apa mau? Kutaning Kutaning pesti. pesti. Nek mbiyen ana kata-kata bedah kutha, itu seolah-olah seseorang yang dari luar ingin mengalahkan kepada kota itu untuk kutha itu untuk kemudian dibedah atau dikalahkan. Jajah apakah sama? Ya bisa dijajah atau bisa dikalahkan atau dikuasai sebenarnya. Gitu. Tetapi kutha kuwi sejatine adalah kutha pepesening Gusti. Jadi kridaning ati tan bisa menang bedah kutaning pesti. Tidak akan mampu kita. Tetapi apakah itu ya wis nek ngono atine ora usah krida wae wong kabeh kuwi kutaning pesti ora iso diwawe ya aja. Mboten nggih. Setiap kita diwenangake untuk ikhtiar, berusaha, Nggih. mbudidaya. Nggih. Ewa dene kabeh ikhtiar lelabuhan budidaya usaha kuwi mau akhirnya kok kabeh kandas dan ujung-ujungnya yang kita terima adalah pil pahit misalkan atau ya hanya sebatas kecil yang kita raih ya kuwi berarti dadi pepesening pangeran. Kuwi sing diarani kodrat kodaring pangeran. Nggih, nggih, nggih. Nek awake dhewe nyoba kodrat kudu bisa diwiradati. Nah. Usaha itu bagian dari wiradat. Ning nek wis diwiradati kok akhirnya kandhek mungkur semono lah kuwi baru sak benere takdir. Oh, malah kula jadi Nutan Suwargi Dr. Andes Wondo kang nembe kalau wingi tilar niku nate pas nang dhuwur panggung ketoprakan nggih enten niku. Kodrat kudu bisa Diwiradati. Ngoten nggih. Wah, nggih, nggih. Ya pancen bener nek menungso kuwi pancen duwe kudune duwe semangat kuwi Mas. Nggih. Miradati kodrat tegese aja kok kowe dikodratke dadi wong miskin. Ae ibarate wong Susah. rula ya wis wong awake iki pancen wong ora duwe wong saka gunung saka desa ya wis ngene iki wae ora. Nggih, nggih. Kuwi wong sing ora gelem miradati kodrat. Nek gelem diwiradati lho nek supaya aku wong desa mulmat kudu piye? Ora pinter kudu sinau. Lah, Ora wani kudu ajar kendel. Ora duwe kanca kudu srawung. Lah kuwi wiradat. Lah kok wis diwiradati kaya ngono ning gak isih urung kendel, isih urung wani, isih susah. Ya kuwi baru pepesening pangeran. Ya ora apa kabeh pepesen iki kudu ngrekoso ra ya ora. Ketika kamu menerima dalam ketidak atau kekuranganmu ning mbok balekke bahwa kabeh pangeran wis mbudidaya mbok menekani mbok menawa jojo kowe diparingi kabegjan kelimpahan berkah berkelimpahan aja jojo kowe malah dadi mursal. lah niku. Nah iso uga bae Bahaya. kabeh kudu diolah-alih kanthi kaya ngono. Lah, nggih, nggih. Wah, ini mudah-mudahan bisa menjadi dimaknai. Ada lagi, Pak. Ini enten boleh. Ngamuk tanpa bolo. Ngeluruk tanpa Oh, sorry, maaf. Ngeluruk tanpa bolo nggih. Ngeluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake, sekti tanpa aji, sugih tanpa bondo. Niku kok upuk-upuk banget kan niku kok malah. Iya. Napa niku nggih enten kok jane nggih bos. Ini kayaknya awake dhewe iki kaya dijungkir walikkan gitu. Nggih. Dijungkir balikkan. Nggih to. Sing jenenge ngluruk niku ra nggih. Nguruk kuwi mestine yo nggawa bolo. Kaya bolo. Jeneng ngluruk kok Ah, nggawa nggih, bolo. niku. Terus sekti biasanya duwe kasekten berarti ana aji-aji. Nggih. Sing marahi sekti kuwi aji-aji. Contone Puntadewa duwe jamu sekali masada wae. Polanggeni ki wae sapa ya ta mesti ana aji-aji.
Terus sekti tanpa haji, ngluruk tanpa bola, terus Ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake. Menang tanpa jeneng menang, musuh beradab-adab, nek siji menang berarti siji asor kayak. Ya lho, siji asor kayak. Terus apa menang? Sugih tanpa bondo. Sugih tanpa bondo, jeneng sugih kok tanpa bondo berarti miskin ya. Niku to. Iya. Jane ngene Mas, kabeh iki mula awake dhewe kudu eling. Nggih. Sing marahi awak dhewe ngluruk tanpa bola, kita menuju ke satu titik atau menuju menghadapi seseorang yang oleh seorang diri tanpa menunjukkan bahwa kita ini di backing oleh siapa-siapa. Perasaan apapun kita nggak menunjukkan. Tapi ada yang bisa mengalahkan, ada yang tidak digunakan untuk modal mengalahkan, yaitu kebenaran. Ketika kebenaran itu kita nyatakan, lalu musuh kita menyatakan bahwa mengamini ya betul itu yang benar. Waduh. Dan mereka tanpa harus merasa dikalahkan, diasorke. Menang tanpa ngasorake. Mugur kita mengatakan apa yang kita lakukan itu hanya untuk ini. Bahkan iso aku melakukan ini mergo aku tresno karo kowe. Karena kebenarannya adalah seperti ini. Di situ musuh kita akan benar-benar bertekuk lutut, bukan merasa dihina atau diasorkan atau diturunkan derajatnya, tetapi justru mereka tetap terangkat, terayomi lah, meluruk tanpa bola. Kowe ora bakal tak wirang-wirangke. Karena aku datang seorang diri, tidak ada orang lain yang melihat kamu. Kalau hari ini kamu gak saya kalahkan, orang ono sing ngerti suket godhong, hanya saya saja. Neng aku pun juga tidak merasa mengalahkan kamu. Hanya bisa merubah apa pemahaman kamu menjadi baik seperti yang saya pahami. Itu satu, buruk tanpa bola, sekti tanpa haji. Kadang-kadang dibilang orang hebat itu selalu menggunakan kesaktian, selalu menggunakan piranti, belum tentu. Kekalahan seseorang kadang-kadang bukan karena oleh piranti, oleh kesaktian-kesaktian tertentu. Tapi oleh sikap laku, tutur kata, tindakan, contoh yang baik, yang lembut, seorang bisa terkalahkan. Yang diistilahkan dengan apa namanya menjadi suri tauladan yang baik, maka orang pasti akan lama-lama sugih tanpa bondo. Sugih kok tanpa bondo niku malah gampang, Mas. Niku ada orang yang bersikap sugih itu terus selalu diidentifikasikan dengan orang yang berkelimpahan harta. Nggih. Wong sugih ning kok isih ngarep-arep paweng liyan. Kuwi jane ya wong ora pati sugih. Nanging wong ora sugih ning kok isih iso duwe sumbang surung. Gelem paweweh marang liyan. Lah kuwi sejatine wong sugih. Nggih. Wong sugih kok pamer kesugihane. Sugih pamer kesugihane ning ora tau cucul. Cara-carane kowe teko disambati, Pak nggih estu kula niki nembe keserakat, kula butuh. Ora kok gage-gage cucul ora ning malah pamer. Iki bar gawe gedhong iki lagi ngadeg 3 ya mongko jatahku iku kudu gedhong 4 ngadeg kabeh upamane. Kula baru tuku gamelan wayang. Lah iya, ning ra cucul malah diceritani. Lah iki sing mau arep sambat nembung ra malah dadi gelo keloro-loro to. Lah iku geloro-keloro-loro iki sanepane wong misuh. Jane ya misuh lah ngono. Ah ning ya kuwi ya ana ngono kuwi. Ning niku wae ya ampun kagetan niku wae dadi. Ayo ora kowe sen-sen jagat iki ya kepaling mbok menawa misuh ya ning jero batin. Ning ora tetep pingget kuwi. Nggih bener. Ah iya ning ya kuwi. Dadi nek aku ngadepi kaya ngono kuwi wis tak anggap wong miskin kowe. Sugih aku. Nggih, malah ngene. Ah iya. Lah nggih. Sugih aku. Lah saged malah. Ayo sugih wong kala mangsa aku iki isih iso paweweh marang liyan. Najan wujuding paweweh iki ora mesti duit lho. Aku iso nyiapke tenagaku, aku iso nyiapke apa ide-ideku. Aku iso nyiapke pangrigenku. Nggih. Karena berbagi bukan hanya tentang uang, betul nggih. Betul. Mula sing tak kandhake mau jeneng sugih iki ora kudu perkara keduwean atau kedonyan kuwi mau. Lah sing pungkasan apa? Nah gini mau sampun malah. Sampun ya. Ngamuk ngeluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake, tanpa haji. Sugih tanpa bola sampun niku wah hebat. Lu tak kira ini ketoke mau wis ana tanda-tanda yang anu 5 menit iki azan. 5 menit. Mula
mbok menawa kono duwe rembug-rembug sing arep disampaike karo kadang-kadang PWKS lah. Mestinipun kula ngaturake nggih sedaya yang sampun dipun andharaken Ki Jayadi Rasyamojo, dan apa yang saya tanyakan semoga bisa juga mewakili dari teman-teman PWKS Jabodetabek, utamanya juga adalah pecinta seni yang juga gelut dalam hal bahasa Jawa utamanya, bukan cuma seniman lah, seluruh kadang-kadang yang mungkin juga mencari tahu tentang makna filosofi atau peribahasa dalam bahasa Jawa tuh artinya apa sih, dan juga maknanya itu tentang apa. Kalau misalkan kita semua ngoncai satu persatu ternyata semakin dalam dan ibarat sebuah samudra ketika dilihat semakin dalam malah semakin luas nonton bilangnya. Dan kita juga menyampaikan semoga apa yang sudah kita sampaikan bisa bermanfaat buat teman-teman kadang-kadang PWKS Jabodetabek. Terima kasih sekali lagi atas perhatiannya, Pak. Dan kita akan kembali lagi dengan konten berikutnya di sore dan di ngabuburit berikutnya. Untuk pengantikan sampun? Kula kinten niku wae sedaya kadang-kadang PWKS ingkang sampun tumut nyawiji ing channel menika. Menapa ingkang kula rembak laras kala sumantri monggo sami dipun tintingi. Mbok menawi wonten setunggal kalih ingkang saged paugeran minangka darmaning gesang kula panjenengan sami monggo kula nderek pingah. Ewadene mbok menawi kathah ingkang boten rena ing penggalih tur boten piguna kawula kinten boten wonten alanipun boten kabucala ing dinten menika boten menapa-napa. Nggih. Matur nuwun, terima kasih sekali lagi, sampai jumpa kembali. Selamat berbuka puasa dan selamat menjalankan ibadah puasa berikutnya. Salam Rahayu, salam budaya, matur nuwun.